tindak pun tikus percet. Hei, aku melaku le. Aduh, aduh. Hei, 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 hei. Pencel. Malah, buh, silahkan gue loh. Kenapa? Enak saat ini loh. Gede sundu, edat kita. Oh, gede wae. Aduh, aduh. Hei, hei, hei. Garite. Masuk. Bos. Dalam selamat malam. Alhamdulillah pinanggih malih Cak Kunden. Nggih, aku ngrungokke tembang Rehana sing nembang sampean iki mau atiku marem banget. Nggih. Lah mongko kowe kabare karo Percil wong loro. Si nembang kok kowe tok ki piye? Lah ngene iki wancen. Jenenge cara pakaryan ora adil. Percil nek joget tok ora nembang blas ki piye tok? Kowe ngalih, kowe ngalih. Wis nyapa? Ngejak geger iki. Lho. Ngejak geger piye? Maksudnya piye sampean bos? Si nembang Rehana iki mu sapa? Kula. Lho, ora iso, aku rukun. Tetep kowe to kan. Iki wis fakta. Lah, lho. Faketan iki faketan. Ora ning ngono lho, aku ya nembang aku iki fakta aku lho. Lah aku ya sing nembang iki mau. Untet iki mau anu sithik tokmu. Aduh Rehana, aduh Rehana. Lah kuwi kowe ngono lho. Hek. Lho. Untet muni piye mau? Aduh Rehana. Lah kowe ngono sing muni. Hek. Kuntet sing nembang. Getet. Nggih, kula. Lah, lho, wong e ngaku lho. Sik to. Saman mulih mari to bahasa omong-omongan angel men-men. Lah kok mulih piye wong awake dhewe iki ning kene wajib atur panglipur ning ngene Pak Kasun, Pak Edi kok terus mokon mulih iki lho. Pak Edi Siswanto. Lah, Hajate nyunat nek Pak Edi.
Tak otak pisah lu Mas aku. Apa? Ya ya diwaca to. Hajate manten. Hajate nikahne. Mau sini. Sing dadi manten sapa kowe, Roh? Roh. Ayo sapa? Anake Pak Edi. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Mbok. Loh. Lah iki kowe kudu Roh. Roh ora jenenge. Betan. Berarti padha, aku yo ora Roh. Lah alam padha ae koyo dute kancane. Iki lho. Mas aku. Mohon doa restu atas pernikahan Mbak Niken Yuli Anike Putri kalian Mas Ruli Arditya Saputra. Oh iya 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 iya. Edi Siswanto kalian Ibu Sulisah. Susah dengkulmu. Susah. Sesulih. Ibu Usus. Malah ratet tolo maca rak dora iso. Ibu Susila. Ibu Susila. RSUD Gambiran iki pegawene melok dokter. Iya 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 iya. Ning RSUD iki. Tukang ngodak ngobrak-ngabrik wetenge wong. Tapi hati-hati lho kamu. Nyapa? Nek duwe adik, duwe ponakan aja sampe di rabine kalau dokter. Lah nyapa to? Dokter tuh punya kode etik. Lho. Kok iso omongmu lho, kok iso aku? Punya kode etik. Dilarang rabi karo pasiene, khususnya dokter hewan. Woi, ya anakmu dadekno. Kowe ki dadekno sik, wah goblokmu. Anakmu dadekno dokter langgit. Hewan terus kok kon rabi karo beruk. Lah nggih kok kode etik Pak teng ngono kuwi. Iya. Dadi dokter hewan ora oleh rabi karo pasiene. Ya apa aneh dokter hewan rabi karo sapi karo kirik kuwi ya nek goblokmu lho. Ngara iku cengoh ngono. Ora ning ngono ya, ora kuwi mantenan. Mantenan. Tak dongane iki. Dongane opo amuk kok yang iso-iso? Iki jlentrehno. Tet, dongane manten iki. Awake dhewe ning kene ya tasakuran. Nggih. Dauping pinanganten Mbak Niken kalian Mas sapa iki? Ruli. Ya kowe ya ora ketang titik ya kudu ula-ula. Nggih. Ditutur. Ular. Nek basane Jawa kan ula-ula. Lah ya ngono. Tutur-tutur karo khususe mantene. Ben dadi sangune bebrayan agung. Nggih. Ngono. Syarate manten iki nek 5. Nek pengin ayem tentrem keluarga sakinah mawaddah lan warahmah, melu jeriji 5 iki lho. Jeriji 5. Heeh. Apa ae? Nggih jentik. Jentikan. Kudu iso ngutak-ngutik kesenengane wong lanang. Wah, berarti sing wedok di ngene iki. Kowe tak samplung kok ngene-ngene ngutak-utik iki ora ngutak-utik ngono kuwi. Mesthi piye to? Tegese ngutak-ngutik nek nek isu sarapan masake apa? Oh. Kok sore kesenengane wong lanang masake apa? Iso kudu ngutak-ngutik. Oh, alah kudu iso hemat. Diutak-utik apa-apane. Ngutak-ngutik. Ya nomor loro iki manis. Manis. Awake dhewe iki mune dadi wong lanang, wong wedok kudu iso senyum sing manis. Karo wong lanang. Contone apa megahe wong lanang senyum. Mas. Masih. Iyalah kuwi ngono tanggoku ra iso senyum kok. Nyapa? Merongos kok. Sire senyum malah ngedeni kaya. Terus sing nomor 3? Panunggul. Panunggul iki sing iki. Unggulno wong lanang. Diunggulne. Heeh, tegese kudu iso mendem wadine wong lanang. Oh, wong wedok kudu iso mendem wadine wong lanang. Nek kepengin keluarga sakinah mawaddah warahmah. Terus iki? Tunjuk. Tunjukno ndi sing bener ndi sing salah. Wah. Wong lanang iki ben ora kleru. Oh, alah, iya roh bos aku. Ben ora selingkuh. Iya. Kenapa? Keturunan kita ndak ada yang selingkuh. Nabi Adam karo Ibu Hawa enggak pernah selingkuh. Oh, iya. Terus jempol. Jempolno wong lanang. Jempolno. Apik-apikno wong lanang. Eleke kaya piye wong lanang kudu jempolne. Sing ngomong sapa? Wong lanang saiki. Lho, sementing tanggung jawab. Sing tanggung jawab dengkulmu. Lah lek wong lanang ngalor ngidul gawane purel. Ora peduake mangsamu. Kuwi omong amu rapi. Kowe iki ya aja tundep poin ngono to. Lah nek ngono wong lanang kuwi dijempoli, nggo wedokan ngalor itu jempole bosok sing wedok. Kocluk ya kowe iki. Lah kanggo awakmu apa? Ngalih, ora ruh apa-apa. Nek kula mboten, Bos. Manten niku mboten driji lak kula. Lek apa? Manten wis genah, lek wis bar ijab, kuwi mesti diunggahne. Diunggahne apa? Tower. Diunggahne apa ngono lho, Mas? Diunggahne kuwade. Lah ya ngomong. Diunggahne kuwade. Kuwade kuwi enek tegese. Tegese apa? Manten loro, manten lanang kuat tur gedhe. Nah, iki. Iki menjurus iki. Kuwade. Kuwade tegese kuat tur gedhe. Tegese kuat gedhe. Dadi kuat cobane sing gedhe. Manten lanang karo manten wedok dicoba piye kudu sing kuat. Lah wis ning jero kuwade, mesti kuwi lungguh. Lungguh ning apa? Wis harapan. Maksudnya dilunggone apa? Tak biacok cengelmu lho kowe. Ya lunggone kursi. Kursi. Ya enek tegese. Enek. Iso arek iki. Kur kuwi dikukur. Lah terus aduh.
anu piye to? Kor iki diukur siki nggon sifate. Dadi sifate manten lanang karo manten wedok iku kudu iso ngukur. Iki apa sing elek, iki apa sing kudu dilakoni, iki apa sing kudu sing ora dilakoni. Kuwi iso meletik bengi iki awakmu. Meletik diasmu iki ya, meletik. Wah, mungkin mocol tulisanku mau. Loh, ora ning ngono dak. Lelawi ngerti aku kahanan niku ngerti lan jenengan manten kedahe pripun bos lan jenengan. Lho manten iki saorarane ya kudune rukun lanang karo wedok padha tresna lahir terus sing batin ora kena dipaksa dening sapa wae. Dadi saorane omah-omah iki bebrayan iki nggo selawase ora mekur sak kebyaring tatit. Kowe kudu ngerti manten iki kudu padha tresnane luwe-luwe mbak sapa iki mau mbak Niken karo Mas Ruli. Iya iya iya. Wong lanange bagus kaya Kumajaya sing wedok wis sulis ya kaya Kumorate. Wis. Ora kowe iki apa tukang kernet apa kok wis. Lah orane ngono sampean uwake akhire kancane jenengane angel. Aku lek kadung ngomong ngene lho, angel dindek ngene lho. Lah mesti ngene lho, tunjuk poine mawon manten kedah pripun ngoten. Ya manten iku kudu saling memahami. Ah, ndak iso. Lho saling sayang menyayangi. Keliru. Cinta mencintai. Apa itu? Kok kemlelet menawa. Lah itu kudune piye? Ambekan. Manten nomor 1 kudune ambekan nak gak ambekan kuwi bongko manten. Oh ngono kudu. Dadi kudu ambekan. Terus urip ning alam donya iki sing digoleki apa to? Lah apa? Bolongan. He. Ngawur iki. Lah iya lho. Iki bolongan bolong. Lho ora ning ngono kudune ning bolongan sing piye maksude? Bolongan nuwun sewu, umpamine bose ngene iki. Mesti sing digoleki ya bolongan. Eh, nggih to, Bos. Ya amal sing apik. Lah, iki lho, tumindak sing becik. Sik to. Sing penting bolongan. Ibadah sing tekun. Ora sama urip umpamine irunge gak bolong apa iso urip? Oh iya. Kuwi mung cukup irung. Tapi ndelok irunge no. Nyapa? Nek irunge kaya awakmu ya gelis. Lho, mekrok ngono tak tapuk lambemu tenan. Boros bolongan jlentrehno. Blok bolongan nomor setunggal niku cukup irung. Ya. Nomor loro, sampean duwe mobil apik paribasan. Lah ra nek lawange ra nek bolongane liwat di sampean. Ora sampean mek ungkak-ungkek ning jaba. Mendingat ngono. Iya ya. Iya ora? Meniki bolongan golek. Pak Edi duwe omah sakmene iki. Terus ga nek bolongane ra nek lawange ning jero bedegrek kae. Ya ora iso. Manten juga gitu. Piye manten? Manten gak duwe ngono kuwi. Yora. Maksudmu ngono kuwi iki piye? Maksudnya bolongan antarane hati dan hati. Dadi ati karo ati kudu padha senenge, kudu padha resike. Ngono lho, Tet. Oh iya. Pedhak yo lek karo aku. Iya, iya, sing mok karepe bolongan iki mu ati ta? Ati. Dadi ada. Heeh, sik ro iki aku ati bolong iki. Lho. Maksudnya ki, ini lho bos, pokoknya manten lanang sama manten lanang wedok, aku manten wedok terus sama nyenengi aku, lagi bolongannya tak buka apa orang? Lha ora tak buka apa mungkin aku seneng sampean. Lah iya nek mulus, nek panune. Lho. Nah kuwi. Yo kaya ana promak. Hei, panu kok promak lho. Heh, panu ya apa ta? Panu kuwi prokol. Lah iki lho sering prokol. Tapi suatu kebanggaan Bos, nyuwun sewu. Apa? Suatu kebanggaan malam hari ini. Bapak sapa Bapak? Pak Edi. Pak Edi. Di hajatan barengi bulan-bulan Rajab, bulan-bulan Isroh lan Mikroj. Suatu barokah iki. Kuntet patut kok pundi-pundi ngerti karo ngilmu ngene-ngene iki. Jelasno Tet, jelasno. Aku yo pedhot tak dek karo aku mondok. Subhanalladzi bi abdihi lailam masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nah iki lho, pucet iki lho kowe langsung ngelumpuk. Lho, ngelumpuk langsung iki lho. Apa? Akeh bleduke lho. Lho, apa kowe omong apa? Lho, Isroh lan Mikroj iki lho. Perjuangannya Nabi Isroh itu jenenge perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ya terus lek mikraj perjalanan Nabi, perjalanan jeng Rasul dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha nompok utusan salat. Jadi salatku sing utama. Bledok kowe ora ngerti. Dote mong mekrok-mekrone irunge. Maksudnya sing salat ngon salat sapa? Sing utama khususnya wong Islam, wong muslim. Salat karo sapa? Lho karo sapa ya karo imam no. Nututne imam awake dhewe. Nyapo kuwi? Nyapo karo imam iki koclok ya kowe iki. Lah anak kowe ndek kenane Jumatan karo imam tak kamplengi ndase ya. Ki wong koco kok dikamplengi ya. Lah nyapo iki sebagai pemimpin salat. Wah, ngawur gen aku imammu dunjiki udu togel gen kuwi. Imam iki anake Nur gen aku tabenge ra rame-rame tak pokoke. Mawan-awan beliah. Maksudnya imam iki pemimpin salat. Awake dhewe kudu nurut imam. Imam di mimpin salat genmu sapa gen aku gopur. Dudu imam. Waduh niki. Goblok. Iki apa? Cil. Pah karek iki. Imam kuwi dudu jenenge wong. Lho.
Lha apa enek sapi jenenge Imam, ora enek, Bos. Oh, sik to. Aduh. Piye iki? Angel omongan karo iki. Sik to. Aduh, aduh, aduh. Eh, aku Imam sing ning ngarepe to. Iya, aku pemimpin salat kuwi. Lah iya jenenge Imam. Gopur ginaku goblokmu lho. Gopur ginaku Pak Gopur bendina. Ya wis, Pak Gopur. Duwe wedhus loro, Pak Gopur. Heh. Lah kene sampean kok iso sampean apa jajal apa mau jajal? Lah aku ngomongi kowe iki lho, kowe aja salah penampa, mangan tembung aja entantan ngono kuwi. Lah Imam kuwi pemimpin salat, nek dong kowe salat berjamaah ngono kae. Kan ngerti sop-sop bareng kan terus aku. Lah arep nyapok. Nang ngopo? Nang salat nggowo sop bareng lho. Aduh aduh aduh. Jangan tahu sholat pernah tak jawab ni pak. Sholat ni gak boleh maem. Usang gowo sop. Jelas nanti. Maksudnya sop ni barisan sing burine Pak Gopur ku mau. Roh ya. Pak Gopur. Ya. Ngomong Imam aku salah. Ya. Pak Gopur. Ya. Sing ning arep ku mau ngarepe sop ku jenenge Imam. Yo Pak Gopur. Yo Imam wis gak Imam. Ya toh. Sing Imam sing sopo. Imam mesti ning buri lo tet kena aku. Ning buri Imam. Kumpurane dul. Ya wes, Imam Limburi. Sing ning arep Pak Gopur wes ora Imam, Pak Gopur. Kumpurane dul kalau muin. Sak karepmu kumpul rasa. Ning burine Pak Gopur kuwi jenenge sop. Goblok Kaji Pardi burine. Goblok saiki. Barisan kuwi jenenge sop, burine. Jejerane iki lho, jejerane iki lho. Ya iya Kaji Pardi, Kaji Slamet mburi ngamburine aku. Kuwi makmum jenenge. Goblok kowe iki. Barisan kuwi jenenge sop. Sing kuwi kecowong oh cah iki. Ning nyapa kok iso gowo. Jadi awakmu ki wong Islam apa wong piye kowe iki? Imam apa sapa? Gopur Pak Gopur wis Pak Gopur Imam salah aku mesti. Ya, Pak Gopur. Pak Gopur. Lah mrene makmum. Kaji Pardi, Dad. Ngengkel kowe iki Kaji Pardi tengene Slamet kuwi wong loro subuh wong telu mong. Ya wis Kaji Pardi karo Slamet ngene. Ya. Gowo sop. Loh. Ya, ya gowo sajadah. Goblok iki. Lah ya wis ngerti kowe yo mang sop ae. Lho lah iya. Berarti duduk wong Islam awakmu. Islam lho, Ndel. Ngerti kowe tagis Islam. Islam kudu ngerti, Gus percil. Nuwun sewu Bu Limbo, kersane ngerti ya ampun. Lah piye to tak ora paham. Nek wong Islam iki kudu ngerti tegese Islam, apa sih tegese Islam? Islam. ISLAM. Ingin selamat lakukan ajaran Muhammad. Pedot kowe ngene iki. Lho orane ngono lho. Iya bener aku kuwi, tapi iki mah lho, Slamet ku mah lho karo anu Kaji Pardi wae. Oh, Slamet maneh. Sing nggawa sop lho sapa tak tutukane. Sing nggawa sop iki Pak Gopur. Wong ora cetha, omongan arep kowe repot. Tuk. Omongan arep kowe repot. Lah piye to bos angel omongan karo. Jenenge sop iki barisan ku lho. Barisan tuwak ku lho. Oh, berarti baris. Aku susah karo nggawa sop tuwak. Ngono apa piye, Bos? Aku pegel mboh. Lah kuwi nek wong muslim ngerti, Islam ku ya tegese iku mau, jil ingin selamat lakukan ajaran Muhammad. Nek kuwi apa tegese Islam ngerti apa ora? Enggak. Tandane ono, Dad. Ya sepurane, Dad, ngono nesu karo kancane kowe. Kanca budal bareng. Sesuk tak dolan ning Pak Gopur. Duwene utusan salat 17 rakaat. Ya. Enek isak, enek subuh, enek zuhur, enek maghrib, asar, maghrib. Saiki tak tekoki awakmu. Berarti awakmu salat dina. Iya no. Heh? Iku utama kok. Iki nuwun sewu. Tiyang agama. Iya, Roro. Nuwun sewu lak umpamine bojomu. Bojomu pas ketekan tamu. Iya. Lah mari ngono salat. Kuwi batal apa ora salate? Lho ya batal kuwi. Wah, goblok. Ketekan tamu. Goblok. Batal lho ora oleh. Ya ora iso ya terus ae ra masalah. Wah, berarti Islammu ndek berarti. Ndek. Wong enek bojone ketekan tamu terus salat gampang. Lah carane piye? Bojo lungguh to, ketekan tamu maghrib deg-deg-deg, tamu dilunggone tinggal salat, balik neh nemoni tamune. Ngono lho. Goblok ngono lho. Kocok kok jare. Nek nyapa to? Tamu iki tamu sing piye? Tamu sing piye? Klambene ireng dudu abang kok pas ku yo. Goblok. Lah percil iki njak geseh lho kowe iki. Bayangane kuntet iki tamu-tamu sing liyo. Lah nggih, nek tamu kaya ngono kuwi lah kudu ngerti. Nyapa? Isak iki petang rakaat. Roh. Ya to, isak. Roh. Lakonono salat isak Islam. Isak. Ya roh. S, lakonono salat subuh. Subuh. Roh. Aku sembarang roh asline. L, lakonono salat luhur. Lenek A. Asar. Ya. Nek M. M nyapa salat yo ora oleh lak kuwi ya. Kek kuwi batal. Goblok. M kuwi maghrib. Lah iya, maghrib tapi lak bojomu pas ngono kuwi aja salat kuwi ndak boleh. Ngono lho goblokmu. Oh, Pak Gopur. Repot omong-omongan karo Gopur ki repot. Langsung. Aku kok ngomong-ngomongan iki karo Nun Sewu ngalih. Aku, wah, lagi anak iki bocah iki. Lah. Apa? Sopo? Iki seneng aku. Sopo kuwi? Dek Tugel. Lah, apa kenal karo kuwi? Apa kenal kowe? Lah,
Lah sapa terus ora kenal aku iki, Bos? Aku iki tahanan internasional kamu. Sapa ora kenal? Ya wis ngono tak dongake muga-muga kowe dadi tahanan ne. Gus, Gus. Lah nyatane kowe bangga lho. Kowe bangga lho kowe. Bisa naik kapur. Mpun ngomong ngoten lho Gus Percil, mpun sanjang ngoten. Iku lak doa. Mboten. Nate. Nek pengen munggane Mbak Purel. Prigel. Mbak Prigel. Nuwun sewu, Mas. Kula kula ngeten, Bos. Kula tingali lare niku pripun. Dadi bocah iki kena dirabi apa ora tak delok. Tak delok suarane tok. Carane didelok suarane dirungokke tembunge ngono. Mikin piye? Sapa njajari wiwitane sapa? Ya kok kene no. Iki enggak usah irengi nyapa. Iki? Kok ya iso lho. Lho, la iki sinden kondang ya awal angka ki teko angka 1 lho. Iya, iya. Ora ben wis ben. Nuwun sewu sayang. Pareng asma sinten? Kula Prigel. Lah, iki lho. Apa? Iki dirabi ndak apa-apa. Nah, terus bocah ini geleman. Ciri-cirine piye? Manduk-manduk nek jang omong-omongan. Dadi tak omong iki kowe. Pedhot kok lek karo cah wedok pedhot. Iya. Gumul iki, gumul. 47. Masuk. Dadi lek manduk-manduk ngono kuwi. Geleman, Bos. Kenek dirabi. Dadi dicak urip apa piye, Mas? Riman. Bunga susah, panggah manut. Manut, sing penting bareng. Lah ke. Nuwun sewu. Si bareng asma sinten to? Putri Jelita. Tapi dalem saking pundi? Kula Minangun. Lah iki lho. Iki lho wong. Nah iki genah. Iki genah masuk. Bocahe teges, dadi dijak omong-omongan langsung tek. Oh. Dadi kena dirabi. Cekatan. Iya yen ora ya ora. Nah. Bareng asma nuwun sewu nomor 3 menika sinten Mas Mbak? Nggih, dipetepangaken nami kula Anin. Anin sinten? Anindya Safitri. Api dalam saking bundi. Sidarjo apa enggak? Sanes gabru tuh. Nggak. Nah ya sepada ya kono kuwi lah. Oh jadi sebutnya tau. Suaranya di ngalem. Jadi bocah air ada yang ngaruh ngelanang. Masih nyapa. Oh, Mas Percil. Nyapa masih yang mana tas teko nyapa. Oh enggak. Ayo udah ngiyam lah. Jangan disayang lah. Iki kena dirabi. Kenging Bos, kenging. Romantis lare ngene iki. Gampang duwe anak to. Nah, gampang ngendok. Gampang duwe anak kok ngendok yo. Sing iki. Heh, pojokan ya. Nuwun sewu paring asma sinten, Mbak? Iya. Pak Gareng. Nyang apa? Aman bocah bindeng kok nembang kok iso. Sing bindeng sapa? Lha kuwi. Mbak, nuwun sewu paring asma. Nggih. Kaya indah. Oh Mike Bali. Ora sing ngomong ne bindeng ki sapa? Eh, kosek to. Sing ngomong bindeng sapa? Sing ngomong kuwi lho. Lah sing bindeng kupingmu lho. Mike berarti. Mike kok iso kupingku piye to? Tak jenenge sapa? Lah kuwi ganti mic ya. Ganti mic. Nah. Jenengmu sapa? Kula. Lah genah iki lho. Genah. Ya jal mic wis ganti takono ya jal. Ganti nih. Wah, jaluk ganti mik. Waduh, mikir, ojo mikir kuntet pokoknya. Bareng asma sinten, Mbak? Iya, Nah, genah toh. Genah, mana lo? Jangan. No, mikir diomongin mikir, apa percaya? Mikir, pengedian. Iki mik merek opo. Lah panjang yang ngono kuwi. Ayo, non sewu Mbak. Ora apa-apa kuwi lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa yang tak gawe kok. Masak to. Enek cethekane iki lho. Lho, iki lho, iki lho cethekane nyenil lho. Gua baca apa. Ora cetha. Pi dalem saking putih non sewu Mbak. Pi dalem saking putih. Rotot. Kula Blitar. Blitar mriki mawon. Oh, bocah ngene iki ndak apa-apa. Piye? Dirabi ndak masalah. Bocah ra ngenteni dhuwit sing kaya ngene. Oh ngono. Nriman. Sing kene. Nyapa urung ditakoki meringis aja karo iki, Nat. Sinapa? Kita gendeng kok. Heh, gendeng. Saking senenge. Lah urung ditakoki. Lha wis nonton blatere. Oh, blatere. Bedakno antare wong blater karo wong kucluk ngono lho. Tekono. Takonono. Paring asma sinten, Mbak? Paring asma sinten? Paring asma sinten ngono aja. Kuwi lho sing jumbo kuwi lho kae lho. Sing gendeng kene jebule.
Paling asma sinten, Mbak? Kula Ika. Ika, pi dalem saking pundi? Saking Blitar. Wah, iki ora apa-apa bocah ngeteni masak enak niki. Lho, masak titenane ngono. Tangane rada jlirit-jlirit ne. Kuwi masak sembarang enak. Masak sembarang mesti enak. Nah, tapi gampang ngubetne BPKB nih kancane. Nanti kuwi ora oleh ngono. Kuwi lek dirapi piye? Eh, mboten masalah, Bos. Sing penting sirikane mek sitok. Sitok. Aja nganti duwe BPKB. Iya, iya. Mesti di sekolahne. Sing kaya. Wah. Lah kae. Iki ini luar biasa. Luar biasa ini. Anuan sampe, Mbak, iki mesti suarane gedhe. Iki mesti wis wonge sak menike mesti suarane gedhe. Heeh, iya. Ngli. Paring asma sinten, Mbak? Nuwun sewu. Lah gedhe ta suarane. Sinten? Piye-piye? Paring asma sinten, Mbak? Oh, iya tenan kuwi iki kecokot ngenane dadi ilang. Sisi ilang. Wonge kemeruh. Kelelekan kucing. Kelelekan kucing. Pi dalem saking pundi? Kula. Nggih. Titan. Ya wis. Iki cekak karepmu. Hei, iki cekak karepmu ora karepmu. Aimu nok. Hei, kok aimu nok iki? Awakmu nok mesti awakmu. Ya ngono jelasno kuwi, kosakatamu jelasno. Pun, matur nuwun. Cara dirabi? Dirabi piye iki? Mboten masalah, Bos. Ora usah tuku kasur. Lah nyang apa? Lah iso. Oh ngono. Kena dijak melarat, kena dijak melarat. Eh, pinggir dhewe kae. Ora usah, Bos, masuk ape rabi karo kuwi to. Lah eh. Ayo pinggir dhewe kae ya ditakoni to kok ya. Hadi ado. Ora apa-apa, kowe iku kudu adil to. Sing adil, sing adil. Jenengmu sapa iki lho? Iki lho Mike. Eh, halus yo. Pandano karo liyane lho. Kaya liyane mok gaya halus kok bareng sendul kok kasarke iki lho. Lah. Ngapa? Kapopo? Diomongi ra kena dijak omong-omongan. Lah takon ana sing blater. Iki lak nesu mangani kabel kok ya. Ora matamu tikus kok piye. Eh, nakoni koyo liyane kae lho sing alu. Anuun sewu, Mbak Yu, Mbak Yu. Mbak Yu pareng asma sinten Mbak Yu? Nyapa takon-takon. Ora apa, mlegu-mlegu lho, seneni lho. Nyapa takon. Lah kuwi sak urunge takon wis ngelok-ngelokke dhisik. Dadi aja salah. Anu, pi dalem saking pundi Mbak Yu? Ora usah ngerti. Iya wis, ya sakarepmu lah kowe mulih karepmu ora karepmu wis. Wah, ora cetha. Pun, Bos. Pun komplit niki. Wis komplit. Pun. Iki ra mau takoni. Niki. Ha. Aku iki mampu. Ya kudu no. Kudu no mbok takoni. Mikmu lho ndi? Heh, iki ya sinden takonana dudu gendruwo iki. Nah, mike, lho, mike dilungguhi ta iki, Mas? Nggih. Eh, senengane sinden kok nglungguhi mik. Layak anggere anu kok ngene-ngene dhewe iki. Layak aku kok weri. Wah, ora cetha. Lho sing ngrasakne kono ya kene sing dibingung. Nyapa? Sing tak lungguhi mik-mikku kok sing keri kono nyapa? Eh, sing muni keri kono lho. Keri. Aku mek ketularan keri titik ngono. Ndak, aku ndak keri aku. Dere rene nakoni aku. Iya, tak takoni. Tak apa ora mbok takoni ra patheken. Syukur. Kapok, kapok. Rumah samu kowe bagus-bagus dhewe. Wong kowe karo wedhusku sing ganteng wedhusku. Nah, syukur. Wong bojone Lucy e kaya anu ya, nduk kaya wedhus ya. Dadi wong aja sombong. Nek kok wong pilih-pilih. Lho. Sing ayu tok sitikoni. Lha nyapa nesu karo aku lho. Nyapa? Bener ndak awakmu yo apa? Awakmu yo apa? Nesuan. Wis gedhi nesuan. Takonono kena dirapi ora ngene iki. Ora kena. Lah kok iso? Lanange ajur musa kaya ngene iki. Lah kok iso ajur lho? Lah polahe kaya ngono mangsamu. Ya mripatmu nang ora takon iki mripatmu mendolo karo wong sewu, Mbak. Nun sewu. Sopan nek takon sing sopan. Pi dalem saking pundi? Nah, alus. Pi omahmu lho. Cangkemmu ditapuk dalang tenan. Krungu apa ora kuwi? Kuwi krungu apa ora? Gel aku. Ora ning ngono lho, Bos. Lha tapi ngene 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 ngene. Lha kene abamu menggok lho, abamu menggok masalah iki. Apa nane ngene aku geblak dhewe. Mabrungi menggok rene. Ora ning ngono. Baik pun, Bos. Pun mboten usah niki. Main kula terus ne mangke mawon. Malah pedot mangke kula malah anak kali iki. Iki nggih engko ae. Mas, aja karo kuwi. Nggih intip-intip anae. Iki lho aku iki lho. Sapa kuwi? Brikel aku. Ah nganggo sepat. Kesenengane, kesenengane. Sepat piye sirmu? Sepat iki sembarang sepat. Bali, Bali, Bali.
jajal tak turuti kowe nek prigel wis tak tekne kowe arep nyang opo ora apa-apa ora masalah wis mau ditekne Mbak Lusi ra gelem saiki tekne prigel arep piye wis milih-milih dhewe nek wis tak tekne arep kok kapake jajal dek prigel muni dek ora pantes blas lho muni dek yo mbok yo sayang anu non sewu mohon maaf masih sekolah ya masih sekolah iya hobi apa hobi nyanyi cita-cita gimana ingin jadi istrinya Percil oh iya enggak apa-apa rumah saya mosok prigel karo krabi karo kompor apa yo ra wedi cah wedok di ngono-ngono lho ngene lho carane sayang namanya siapa prigel kesini sama siapa sayang sama om udah punya pacar belum mau jadi pacar saya? Enggak, ya enggak, udah, enggak apa-apa. Ya wis seru, wis seru. Heeh, rupamu kok batang kowe. Sopo gelem karo awakmu? Mohon maaf, Dek. Langsung tanggap pokoknya tidak. Oh ya, nggih. Dek Prigel. Iya. Tangan kamu sebelah kiri mana? Ini. Sebelah kanan? Ini. Lihat dong. Ini. Jangkrik. Ya Allah, sakit. Kejang. Tanganmu dicamai kaget lho. Wong ales, wong ayu, wong ajeng ngono tanganmu. Iya, Dek. Rada rene. Kok tak idoni lho kok malah anak kancane nyerayu. Aku ki ngerayu. Tanganmu ora langsung. Pakai nada, Mas. Pakai nada. Lah kemlowelet iki. Jarno iki Mickey Mouse arep ngerayu putri. Lah iki kibote Agus iki. Wo, biawak iki mburi. Enak ada. Nggih. Alah, rambut ronda apa nih? Mau dikaya jalan itu mau barang gara mau pergi jalan tol lagi ya? Jalan saya? Iya Prigel? Iya kamu tahu tangan kamu mana sayang? Iya tahu di depan itu apa sayang? Penonton tahu kamu di belakangnya apa sayang? Bakul wah, kok mendina dulan rono kok apal men rumah saku bar mburi penonton. Lah, penonton. Lah iki jujur. Iki jenenge wong jujur. Kowe nek ngrayu wong aja wong lugu-lugu ini jujur. Sayang. Iya. Kamu tahu enggak apa isi hati saya? Enggak tahu. Hanya namamu Prigel. Hanya namamu Prigel aku sayang padamu. Beribu-ribu bintang. Beribu-ribu genteng. Yang ada depan kita iya. Saksi bisu bahwa aku mencintaimu sayang Prigel iya. Gimana kalau kita nanti nikah kita nyembelih Brahman ayang Prigel iya ayang sini kendal. Sayang mau enggak kita jalan-jalan ke dokter sayang ngapain untuk membeli formalin saya. Buat apa? Buat mengawetkan cintaku padamu. Modelnya kayak dongklak nih, kayak pinter ngerayu toh. Sayang. Halo ya. Modelnya kok dongklak. Tadi sore aku sendirian ke dokter untuk memeriksakan apa sih isi hatiku yang sebenarnya. Iya. Kata dokter, gimana? Aku rindu padamu sayang. Kamu tahu sayang? Enggak. Aku iki ya. Aku tadi ke dukun urut. Ngapain? Ya apa? Mengurut hatiku dan di situ terciduk. Hei, mbok ya sing apik. Iya, tamu. Sayang Igel. Sayang Igel. Pagi gak mau makan. Pagi gak mau makan. Karena aku merindukanmu sayang. Aku merindukanmu sayang sini. Siang gak mau makan. Siang gak mau makan. Karena aku tetap menyayangi dirimu tetap sayang. Tetap menyayangi dirimu sayang. Malam gak bisa tidur. Gak bisa tidur. Karena aku kelaparan. Kelaparan sayang. Gimana kalau kita jalan-jalan kita beli nasi goreng? Gimana? Kamu mawut? Mau. Mau. Main nasi goreng mawut apa aja tuh mas? Mawut itu sego campur mie kan mawut. Tapi ngomongin prigel mawut kan berarti pengen roh mie nih. Aku kok pinter tuh aku. Iya. Alah, mimu rupanya apa? Kok ya takon. Apa kamu seneng mie apa? Ini senengannya misoto, misoto. Misoto. Non sewu Prigel. Iya. Kalau boleh tahu kamu bisa nyanyi-nyanyi apa yang in apa yang lagi bygone sekarang? Hit lagi tuh apa tadi baygon? Iya ya kan cani. Iya lagi obat nyamuk sekarang apa sayang? Kita emang gini kulino dikerek nyamuk. Lagu campur sari, lagu. Oh dangdut dong, dangdut. Saya minta dangdut. Boleh. Apa sayang dua? Oke. Terus.
Ayo, up, Banyu Langit ya, coba dulu sedikit aja. Oh iya. Kecil dulu Banyu Langit. Coba aja. Apa lah orang? Alah, ini tak jajal saya tadi lah. Nong saya lo bos, ini kalau jajal ini bos. Ayo jajalan sak keselmu ora apa-apa. Ya lha lampune dipateni ya. Lha nyapa? Jajal kok jajal. Oh, kira jajal iki jajal swara lho Mas. Iya. Swara angin. Itu ya sayang ya. Coba coba coba. Swara angin, angin sing ngeri duati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Aman merem suwera weruh kaya wong buta lho ha iya kan ra weruh suwera weruh suwera weruh senadyan mung ana iki alammu ngalem ning tetekku tamben ana rasa kangen ning aku lanjut ya lihat hop lagune niki mboten ngono Pak. Lho, la yo dilanjut ki malah mau stop ki kurang ajar iki dadi omong-omong angel to. Ya to, ya to. Dijak geret. Suasana kok angel mok nyawu mok stop barang iki. Aku ora pengen karo musik kok. Lho, lha pengen karo apa? Eh, musik leren, rokokan, rokokan. Rokokan, rokokan. Oh, rokokan, rokokan. Musik gawe kisru ki awakmu. Pengen karo apa? Kendang kisru. Kendang gong karo kotekan tok eh. Kendang sing anu to, sing batuke ombo-ombo ki. Ya, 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 ya. Ya, perbakin, perbakin. Lha iya, ora apa-apa. Persatuan batuk kinclong. Tapi kowe dipimpinan lho nggonmu. Nggih. Kuntet kae kon buka jajali. Nggih. Ayo. Ayo juga kisru. Mas Rudi wis nek nesu, mangan bikson ngono. Iya, iya. Ngawur ora iso. Lha napa? Lha sak treke tak pangan kabeh. Nuwun sewu. Kendang anu karo gong ngono tok ya Mas ya. Musike meneng ya Mas ya. Nuwun sewu lho Mas. Musike kon mulih ya. Coba, coba sik. Ayo, ayo. Ayo tung tak dang tak tung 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 dang dang. Kok ngarep? Suwar ora. Kok ngono lho. Kok njaluk isine kok ngarep lho. Awas jajal. Wis mampir lho. Yo, sapa kuwi? Meri apa Deta kuwi? Meri. Meri, Meri. Yo Mer. Suwara. Nadane sakmono mau. Suara angin, angin sing ngeridu ati. Oh, yo.
ditunggu yang mentaraman mesti kene nunggu ditunggu mentaraman. Jadi arep kudu nyekel tangane. Nek tak mentarame ngene tangane sapa sing arep tekel. Kemat sumbo karo pundutanipun kanca-kanca. Oh, wonten nggih. Sing padha kepareng rabuh. Nggih. Lungguhipun mapan ing Dalemagung Pak Edi, Pak Kasun. Nggih. Dalam rangka pertinggahan Kang Putra nggih menika Mbak Niken kalian Mas Ruli muga-muga berkah. Amin. Keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Iki ora mung kanca-kanca saka cakra budaya wae. Dalam menikah aku yo ngejak adik wadon sinden kandung apa kuwi maksudnya piye to kondang kondang kandung toko Ponorogo yo kuwi mbak sapa jenenge lah Lucy Limusin aja kok leleh jene Lucy Blongoren Lucy Brahman Lucy Punuen dipapak cara metaram yo ya halus ya cah bagus kene kene Lucy Brahman kene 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 Mbak Yumu ten wajah kaya ngopo gek sungkem kene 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 diajak walo Anjas Moro jadi apa? Les bene lah dia jeng Anjas Moro apa tiang? Ayo angel angel musuh-musuh itu angel piantunnya halus Cil kowe sing marahin bibiti kasar jadi ini wongnya juga agal oh ngaten deh lek kowe takon halus coba tak contoh nih Lucy Brahman inji kulau wonten dawo pripun pawartani penjenengan cahayu pawartos kulau saya semanten ugi panjenengan pripun kang mas yo pendungahmu ini aja kaya bebek amoh buntute ngono to cahayu rumah lakumu lah don kudu luwes sik nah. Sik ketoprak ya ketoprak tapi mlakune ya biasa apa nek ketoprak iso bebek putri putri bener bener kuwi putri putri kraton iki lah iki mentok kuwi mentok oh sik to mlakune aja semoro ki mlakune piye dad mlakune piye dad lha iki ngempet apa kok dadak ngene iki ngempet apa ancane iki kan tadi yang jauh itu, ciri wancinnya wong wedok lho ciri wancinnya wong wedok wong Jawa ya apa sih wong wedok wong Jawa mesti dingenek nih lho ini wong wedok wong Jawa kena apa sih bisa dingenek sopan, sopan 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 apa ya, mungkin kabeh mesti ngene orang mungkin wong wedok sampai lunggu itu dingenek nih lho enak, goblok lho enak kena apa kok cari sopok peratenan kura putri ki ini keraton lakunya juga halus tindaknya ngene apa enak putri sugeng tak luka mas ya enak putri enak enak mbak enak ini contoh putri sing mekau yang ini ya enak putri ini kaya ngono senengan itu kan becak ke rumah saku dia jeng aduh dia jeng Anjas Moro kaya apa gue aku aku yang ngono ki Anjas Moro aku anjing iki Anjas Moro rumah saku becak kok lha kowe damar apa kok ya? Nah, kowe dadi apa? Kowe dadi apa kono? Dam apa iki jenenge tal apa? Damar wulan. Damar wulan. Damar wulan sambar bledek lho. Lah iki gak. Kok iso kaya ngono lho kaya. Lah ora ana propertine. Lha kowe damar wulan loro ndase ya kowe kuwi. Tapi aku tenan bos Banyuwangi damar wulan aku wonge gering sing dikae. Wong ngono. Dadi sono kowe kepanjingan damar wulan sing asli. Yo kowe damar mulan kae Panji. Kae sapa iki? Alas, sapa? Anjas Moro. Anjas Moro. Kula damar mulan. Punten. Alas sembarang dadi apa bakul sate yo kene. Iya. Diajeng Anjas Moro. Ijin, wonten dawuh Kang. Seneng rasane batinku iso nyawiji marang sliramu diajeng. Menapa leres atur panjenengan menika Kang? Diajeng Anjas Moro. Aku ora bakal wah marang sliramu. Aku tresno banget marang sliramu diajeng.
Lek, lak watuk ngalih nelo lek. Piye diajeng? Estu atur panjenengan menika panjenengan ngertos manah kula namung wonten panjen. Iya diajeng. Eh. Jasmoro. Iki wonten napa kang? Dadi apa to, Bos? Kowe dadi apa? Apa ora ngerti ya Jasmoro ki duwe roko setok dalaku mitir. Mas to kowe? Mas iki to? Nggih, Mas. Nggih. Wah, pilih kula lepat kan. Setok dalaku mitir. Hei, berarti layang setok, layang kumitir. Nek aku layang kumitir berarti kowe setane. Layang setok. Setane berarti. Setane. Ya. Setok dalaku mitir. Putra dalem Haryo Legender Kang Minulya. Nggih, nggih. Jasmoro. Nggih, Kang. Ana apa mesti ngene? Kula tresno. Nganti nang tepkan Taman Sari, Kepaten Mojopahit ketemu pirang perkara. Heh, sapa sing wani nglebok ngene? Ora usah bengok. Lah ya kaget mos. Roro. Kene ro. Ah, iso puntene Mas. Mun banter-banter lho, Kang. Sepun ora kendhase niku. Layang Seta kok dengkekno modele kok keras. Keras. Oleh tapak aston ning sapa kowe wani mlebu Taman Sari Kepaten Mojopahit. Jangkrik sing lara ki aku nyapuke sing bengok lho kocok ya kowe isane. Lah aku ki ya sedih ngerti pacarku dipakani yo. Kakek kemana? Cah desa. Tapi kula tresno lho Kang Mas ten opo. Anjasmara putra dalem Patih Haryo Legender Kang Minulya. Turunan luhur kowe kok wani. Heh? Mbon banter banter lho Kang Mas. Nyarep nyapo? Iki pesanku. Eh, kowe dadi damar pelantang nyah, dah. Dale. Mau jari aku ora dadi apa? Damar pelantang ben aku ben mentung bos, ben ndak. Seto komputer ki loro lho. Alas bene aku dadi bapake setane sekawu. Diluk omongan diluk tok eh. Oh, sik ben omongan sik kaya utuk dia. Coba. Hei. Seto, kowe iki apa? Seto. Mosok seto kaya buta ngono kuwi. Oh iya ya. Menungsa ya, Bas. Lah iya, enek loro lho, layang seto layang kumitir. Oh, apa? Apa sing mbok sambatmi apa? Lara ati ning rama. Lah nyapa kuwi? Kula dipiloro kalih Kang Mas loro. Ayo, seto dalang kumitir. Damar ulane. Siap, Bos. Saiki ono ndi arek? Gampang deh. Kene iki enek damar wulandir. Diantemi bareng. Niku pilara kula lho, Ro. Lah dikapane kuwi dikapane? Kula dipendungi sirah kula. Aku Seto. Kowe aku kumitir. Loro. Hei, damar wulan. Lekno mripatmu, yo ter yo. Heeh, Bos. Antemi kowe. Ayo, sapa kowe? Apa ora ngerti? Ramamu dhewe Patih Legender Hang Minulya. Kowe wis mentang-mentang. Seto. Maju Seto. Malah Seto lek bar ya lek to prae tutukne maju kowe bar to prae maju Seto nggih kowe tak agul-agul nih dadi pemuda ing Mojopahit kumitir maju ter kene ter maju ndasku wis ngelu kumitir maju kowe wis macak kurang ajar jangkrik kurang ajar Seto maju kowe to sik bos kon nembang nun sewu nek mbak urung bar toprak urung bar ndase kancane benjut mang sapa-apa benjut to lek kowe sing penting penonton puas ngono lho kita itu sebagai seniman dileput to lek kowe awake dhewe menghibur dileput to lek kowe ora apa-apa sing penting penonton puas Mbak Lusi menjiwai aku menjiwamu ya kudu iso menjiwai apa dikeprok menjiwai kocok dikeprok ora apa-apa sing penting penonton puas penonton puas to mboten lah iki lho malih napa mboten lah kalo rungokno seneng lah aku ngeluh seneng kowe Dan ora apa-apa ngeluh oleh kowe tak ceritani ya lek tak ceritani aku mau sok urunge munggah panggung iku trenyuh nah. Iki lek ngefan karo sampean delok sampean mulai dekem ning Hong Kong sampai teko bar mantene ngerti kowe metu langsung layu gone Mas Rudi Garek pokoke pengen Mas Percil sampun metu mridal nggen kula niku udah enten Mas Percil nah kula lho tapi kok yang ngono prasetyane manten nyang apa mlayune kok nggenku kok ora nggene Lusi ngene lho lah iya tapi lek dipentungi lho bos ora ngelu ora apa-apa kita itu abdi puas heeh perjuangane budaya yang ngene iki
dasmu pecah yok ben. Si enek siji neh Mas Rudi. Iki mau enek ponake sing kagungan damel kuwi kuwe pas wayahe lahiran iki mau mrojol. Ora arep ndelok Mas Rudi karo Percil Rasido ditengne mrojol esuk mben seminggu. Sumpah iki enek kok. Lah kuwi lho saking tresnane karo amu. Ya saking tresnane. Bune, anak nakal, anak nakal. Iku mau gitu tak tuduh ini tak mau ini tak mau. Aku jadi mesak ni aku. Nanti awak Edi ki Rono, kalau Pak Edi ki Rawuh Rono. Pak Edi Rawuh Rono. Pengen ini mergo percil metu ke penjara. Cara aku ramal bu penjara aku nak ditangkap loh. Aku tu bersyukur. Nanti dituduk, jalur iya kan nuduk ini. Aja yang ngono kuwi ora apa-apa. Iki mau yo nutuo ngono. Iki mau buke sing ngandhut 10 wulan areng lairne ora sida kor pengen delok awakmu kor gara-gara ning kandungan anake obeh. Ya, gara-gara pengen nutuk dasmu. Mbak Lucy, aduh Mbak Lucy. Sampeyan iki nutuk yo gur ngene to. Ngene ae nutuk wis anu apa kerungu rono. Tuk ngene sapa nyapa sampeyan kok ngene. Mas Rudi yo ngono. Nutuke ngene iki iso kerungu kabeh. Puas. Lho, seneng lho penonton guyu. Seneng dikolmu iki kancane ngeluwes seneng. Penonton puas. Nyang apa? Tapi mohon maaf, Bos. Mohon maaf, Mbak. Aku wong Banyuwangi. Nek iki daerah lor aku nggon kidul. Kowe menculuk. Celuring, ngertos jenengan. Ha, kae ngendi kae? Rogo Jampi. Oh, Rogo Jampi. Endi kuwi? Lho, alah. Nek iki sing mandegane wonten Purwo. Benten, Bos. Alas Purwo kuwi lak ditutuk ngeneane. Ajane lak mung perkara botol enggak lor. Maksude palu mbok tutuk ning kene enggak apa-apa sing penting aja batuk. Oh, wong Banyuwangi sirikane ngono. Nggih, nyapa kok. Lak ngene ndak apa? Lak batuk delon iki lho. Ngono. Oh, dadi kesaktiane ning batuk. Nggih, nggih. Batuk balik. Umpamane ya kene, Mas. Lho. Enggak masalah aja neh iki. Iki lho gamelan tutukno kene ndak apa-apa. Sing penting aja batuk. Lak batuk delon. Se. Kundat. Dalam. Kowe ben ora kenek nengok sisi tengene aja ning ngarepe, ning sisi kiwane. Ha, nang tengene ya kenek, aja ning ngarepe. Nah, jajal. Ngarepe. Iki madhep ning ngarep. Heeh. Niki to, Mas. Heeh. Mboten masalah. Lha niki lho. Oh ngono. Iso ngono ya. Iso menggok barang. Iso ya. Iso. Eh, lha ra kene ra iso bales kok. Lha nyapa mbok cal nirono? Emoh dibane mbok bales bathukku gah aku. Aja ning ngisor engko cacat tutu-tutuan bathuk e ngoyokan. Mboten ning namung guyon, Bos. Mbak Lucy sampean mriki. Nggih, wonten dawuh. Tak celuk Mbak Lucy kok wonten dawuh. Mbak Lucy. Lah iya, dalu menika nak sowan wonten ing wates. Wonten wates. Sampun sampe jagung kalian sing aku dalem? Sampun. Oh. Aja diterusne. Nyapa? Anak-anakan bajul. Endi? Iki. Kuwi anake Lucy. Juga saja. Lha perlu mangapa? Ora aku ya mek nginceng boke iki lho, masane iki. Lucy ki asine wegah melok aku nek kuwi ra enek. Nggih, setia kuwi jenenge setia. Aku pengen melok sampeyan arep ngemiki anakku lho, Mas, lha kok ngono. Nek timik iki prayajur. Ora apa-apa. Lha dhele kok garangan. Ha, sing baku didengake mantene nggih Cah Ayu. Nggih. Lus. Sing kaya garangan sapa? Anakmu, anakku. Gene iki anakku karo sampean. Lah pengen lek apik mok aku bareng elek mok pasrahne aku. Jarene aktene wis mbok salini. Jenengmu atas nama Rudi. Fotone tak ganti foto kirik. Aktene kae. Mbak Lucy saploke nggawa foto ngalor ngidul lek kres. Nyang apa? Lah kuwi klambine padha karo menile butone ngono. Hehehe. Kuwi doane Mbak Lucy lan nesu. Ora. Lekne aku ndelok kae. Ora. Ora. Padahal klambimu ya padha. Iki? Kuwi ya, kuwi aku. Iki sampean Kang Rudi pojok dhewe kae. Ya, ya to. Kuntet kae. Eh omong lek awake dhewe rombongan buta ngono lho. Leres. Iya. Mosok aku kok kethek putih lho. Ya ora apa-apa. Ora bagus kethek. Nek ora putih jane kowe klawu jane. Pripun Mas, pripun? Eh sing baku Mbak Lucy menyapa penonton dulu. Siap. Sugeng dalu kula aturaken dumateng sedaya penonton matur sembah nuwun rawuhipun nggih. Nggih. Suarane Lucy kaya ngene Cil. Iya ya roh aku. Mugi pikantuk berkah ingkang sae. Mugi tansah diparingi panjang yuswanipun kathah rezekinipun. Ngaten mawon, sampun kapok nimbali Mas Rudi sak kanca, mboten kata lumpen kula saged sowan dalu niki kalih munyuk kalih kula menika. Sami-sami mbok bilih wonten lepak kula.
Kuwi nang apa ta percaya? Lah nampa omongan kluket-kluket mah kok uler lho sisi. Iki mergo blater, iki mergo blater. Putri Kraton. Duwe ciri khas dhewe-dhewe. Sapa sing kagungan kerta mau sapa? Pak Edi. Pak Edi. Iki apa? Iki lho Bos, bos, bos. Iki nang apa to? Aku mek gurdiang adem, diang. Pak Edi. Pak Edi, Pak Kasun. Enek to dalang ngebong tulisan. Kasun ki apa? Kepala. Kepala dusun. Sapa aku sing diang dek. Pak Kasun, sugih dalu Pak Edi. Matur sembah nuwun sampun paring rezeki dumateng kula sak kanca. Mugi tansah diberkahi dening Gusti ingkang murbeng dumati. Tansah diparingi kelancaran sedaya keluarganipun. Kang putra kekalih nggih semanten ugi. Mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ngater mening kok iso mening pancene Mbak Lucy tindak tangki sing kono Mbak sing kono Mbak sing penonton sing mriki Mbak sing penonton kono Mbak penonton mboten katalungkan kula aturaken dumateng sedaya penonton ingkang rawuh dalu niki matur sembah nuwun rawuhipun nggih Pak mugi pikantuk rezeki ingkang kathah barokah Mbak Mbak nuwun sewu dalangi jenang dungakne laris ngaten nah, Mbak nggih laris mugi Mas Rudi gareng saged laris tambah kuncara asmanipun percil ki asine golek-golek golek kesempatan ning burine Lusi kowe ora pikiranmu reget kowe ora reget tenan sumpah sumpah kowe reget pikiranmu ndak nek pikiranku reget kowe pikiranmu nerno ndak nek lha nyapa kowe mbiyang guyu dhewe kapok kowe kapok masuk kok ngene mu nyapa ndak bener ndak ora bos sumpah aku bener Mbak ternyoh lho ternyoh apa kowe ngece jeneng bener Mbak ora aku cara sampean dadi wong wedok dingonone wong lanang isin Mbak ora ora Mbak aku mung ternyoh apa ternyoh apa nek wani-wani yo aja nek terus nuun sewu mburi ku nyapa mau lha lah ngene-ngene lho Mbak nyapa to aku dadi jakri Mbak Lusi ki tet Mbak Lusi aku mau menyapa Pak Kasun bener aku dikapakne ning mburine wah ngene padahal Mbak Lusi kok kaya-kaya ngono to yo tet ngomong pancen ngono ku ya percil kita sumpah niki sampean dadi wong wedok aku roh sosok ndodok nginceng bareng kowe mau ora ndodok karo ngene-ngene. Alah sampean kok ngono. Mbak karo ngene. Ora iso. Mbak Lusi. Aku dingono ki. Ora ora. Rumahmu piye? Ora ora. Kowe nglecehno aku. Ora nglecehne ora. Kowe ngajeni aku. Ora ora Mbak sumpah. Aku iki Bayu. Nah, syukur. Aku ngaturne sopan santun karo sing di omah ngaturne matur. Kowe lancang nih buriku nyapa kowe. Ora ora. Kuntet nyapa to gething nek kuntet iso. Kowe wani dadi wong lanang. Aku isin dadi wong lanang dingonane wong wedok, Cil. Iki ditonton bocah cilik-cilik. Nyapa kowe nek buriku ngene nyapa. Sampluk, sampluk. Koplak apa? Dadi lho. Nyapa? Kebateren. Kowe nyapa? Loro. Dadi wong ndok lho. Dadi wong lanang kok nangisan. Lho lho, wong lanang iso sebagai pemimpin. Kudune? Lho kudune tegas karo wong wedok. Eh, Lusi. Lah kurang mendolo mripatmu. Nah, sampeyan iki wis. Hei, Lusi. Hei, Lusi. Aja sembrono karo aku. Aja sembrono karo aku. Sopo aku? Ah, Percil. Lah iya bener kuwi. Aku Percil. Aku Gus Percil. Aku Gus Percil. Heh. Pabrik ilang kompani. Apa kuwi? Wis ngomong tampik. Eh, lah jagung bakarane roh aku. Lah iya wis pabrik ilang kompani. Pak. Oh iya, ayo pabrik ilang kompani. Tampik kurang apane? Jagung bakarane. Lah iki lho roh aku. Tanggung perkarane. Sandal jepit, sandal sepatu lho. Barangmu nyelempit kuwi. Anu, atimu nyelempit. Apa? Kuwi seneng aku. Barang apa? Atimu sing nyelempit kuwi seneng aku. Iki lho, Cil. Sing kecepit kuwi wa aku. Sing dicepit kuwi seneng aku. Apa yang dicepit? Sandal. Ah, pikiranmu ngeres. Padumu seneng aku wak. Aku ki wong lanang. Aku wong lanang Mbak. Aja sembrono. Aja sembrono. Nek pengin ro gambarku. Nah, iki lho. Iki lho gambarku. Lho kuwi. Kae kuwi. Ora ono sepurane Mbak. Nembang Mbak, nembang. Iya, kancaku. Aku gawekno umbul-umbul blambangan cah bagus. Dingge semi roll. Kuwi duet karo iki umbul-umbul blambangan ngerayu Lusi bisa ya? Saget. Oh, ngerayu lho ya. Ora oleh padu lho ya. Betul. Romantis. Betul. Ya, romantis. Ora oleh padu. Loro. Kuntet tolong botolnya dibukane Le, cah bagus. Nah, kayak gorene dibukane gorene. Dibukane tutupnya dilaki Le. Nah, ngene. Sian. Sampun Doro. Guyu lan dingo lan. Sampun matur suwun ya. Sampun Doro. Matur suwun iki. Sampun Doro. Turane tak kene kuwi mergo tak nggih ngekomuntu. Mboten apa-apa. Gila nih.
aku membiak mayon iman. Nyapa nyelone suwaku. Suarane gending belambyangan. Kowe iki opo? Kowe iki enek opo? Kowe iki dadi opo? Grutu-grutu kulo kaget lho. Endi kaya nyerambyai Nuswantara. Kulon gunung wetan segoro lor lan kidul lalasangke hang keliwat liwat belambyang yo alon-alon aranono yo te jian-jiane metu dion belambyang. Aja takon susah-susah nanti sanggo tanah India mialare taman sari nusantara e belambyang. Mumpung aku nggak pengendang kok Mbak Nyuwangi, aku pengen ngonek ke gelang alit, sulit banget rata ngonek ke. Lucy masih ingat ya lagu masih, gelang alit? Masih Mas Ruy. Irungku pengarsak ya ini, aja ini pengarap kurang ajar lagi. Mas aku gelang alit sekelingan ya percil? Dereng. Loh? Kelingan, kelingan. Oh, dereng ini semaput apa ya gue? Kelingan bos. Nah ngono. Kelingan gelang alit. Loh? Eh lah kontan lah kalau dibuka dombe dewe ini piye tau. Itu orang bening harapun kacang. Rumah aku. Wes tilakmu mau aku. Mas Rudi mimik malik. Alah aku. Kah aku dikenane mutah bako. Rumah aku. Mah. Rumah aku. Niki. Dibuka ke. Aku duduk kuwi, kae, kae. Oh, nggih, Ndoro. Nah, kae dibukake le, kae sajake kok enak dibukake yo le, dibukane kuwi aku pun makan. Kuwi wae. Kuwi wae aku. Niku pancen kudu lho aku ora ngerti ning kono jebake sapa ngerti panitia matur sembah nuwun. Musik yo aja ngono. Wis lek karo aku. Pundet. Dalam ki sajake ora pati regi tulung sitoke kae dadi. Kuwi wae aku. Kuwi wae aku. Dalam orang apa-apa gak ada yang kulino sepiring sak ambiah kok ya. Monggo. Eh kuwi kuwi kudune kowe mergo kowe gomen. Kudune kowe. Monggo, gelang alit nggih, Bos. Oke. Yo. Hai. Yo.
Apa kuntet ki nyapa tangane nyapa kuwi njak gelut to karo aku ngesel ya ngesel iki tatanan kabeh wong nari penak-penak kok nyapa kaya ngono tolane lha nyang apa ki Mbak Yumu kok nggih bancakan ki nyang apa eh umpamane ki kaya orkes gedhe terus aku ngesel bos lha ngesel apa kuwi mendem aja lali nyapo kowe iki nyapo wis lho barlek nyapo heh colali hei nyenakmu lho ra penak iki mas aku nyang apa kuntet nyang apa kowe demen karo Lucy nggih heh maksudnya demen joget ngoten lho demen joget iki lho oh demen joget iki oh colali oh ya ya termasuk kocelok kocelok kan joget rane kendange yo joget kocelok kendange yo joget dhewe kocelok rumahku wis sengkel weteng kok mbok diaturaken pamuntutanipun Mas kosek aja kesusu lungguh niku sampure dideleke lah cocok piye rada maju rono cahyu ben ketok saka kadoan nggih pun ketok iki kuwi rada majune ben ketok saka kadoan sampean majune kesetrum kok ben jungkok ben ngambung Mbah Gudel ada batin Mbak Gudel, jajal pom aku sih enam, entek gue rumah aku Mbak Gudel, binara tenggeria mbah bucar mbak iya apa, buka iya apa sandal iki, ngene iki, Mbak Lucy ini tembang segala tembang kan iso ngerti gak bas? Gue, wah luar biasa sinden ponoroko si Jigi ampuh tenan masa bas, laguannya ya iso? Laguannya iso, lagu lawas iso urung enek bareng lagune panggah iso Lucy diunjuk rumien monggo ora apa-apa ngombe yo aku ora arep bales ngunjuk ngunjuk cah iki monggo dipununjuk nggih anu mbak kula bukane kula bukane bukane den mbak dadi bukane kula iki saking setia kula bukane bukane mas Gus Percil dibukane den mbak mbak wis ora ketok ngono rumah aku malah ngene nek wong ngombe kok ora wong ya sak ora rene kita kan harus saling memahami satu sama lain. Nggih, wonten apa niki Mas? Ya apa-apa enek, apa-apa enek. Hmm, coba mumpung dalem menika pundutan pirang-pirang, iki lagu etnis. Tegese Banyuwangen model lawas. Iki nggambarke lek budaya Nusantara iki jebul werna-werna. Dadi persatuan dan kesatuan kuwi mujudke kebinekaan tunggal ika. Maksudku ngono, tetep bersatu. Nyatane budaya kono digorene ya penak. Budaya kono digorene ya penak. Kene digorono ya penak. Itulah Indonesia. Nah, itu hanya ada di wayang. Wayang kulit, makanya kulit. Istimewanya di wayang kulit. Jangan lupa, bukan hanya wayang kulit. Apa? Jaranan juga ada. Oh, jaranan juga ada. Iya. Jangan lupa, apa? Tidak ada jaranan. Apa? Gini percaya ya, ya. Apa kuwi? Janger. Udu. Apa nggih namu kae? Santet. Potong santet. Aku ora ngerti lah kuwi sikil kula ora kena kecocok. Lho jalan kesantet berarti. Kecocok apa? Iki lho bos, iki jebakan Batman tok ning kene iki. Ya Allah, kecocok apa kena apa sikilmu? Kuwi lho kena apa iki jepines lho. Apa pinek ora apa-apa paling sesuk abuh. Lho lho eh. Ora apa-apa paling abuh tok. Nek kancaku enek sing ngono iki kena. Mbok pitek jangkrik. Paling nek abuh tok 3 dino bar wis diamputasi. Lho lho eh, lha aku gak sikile sapa? Ayo nyilih sikile Iwan sing rada gedhe iki. Sikile sapine Pak Sudar mambengi. Kakoke. Ana gumantung ing rasa, ana pikir keri, ana sayang dua pilihan si diantrani letu sayang dua sampun kali wes nah. Lho napa sayang dua oh sayang dua dereng nggih masa lah kok lali potongane percil suara terbanyak oh, suara ayak terbanyak sayang dua nggih apa ayak hong ayak hong monggo ngunjuk riyen Pak mbok tinggal terus matur mbok tenan apa ngunjuk anu jenengan ngunjuk kuntet tulung dibukake eh dudu sing kuwi dudu sing kuwi sing nggih penyegar kemau lah tulung dibukake nah kancane dijajahi dibukake tutupe dilaki heeh dilaki tulung diombe dhewe lho ombene dhewe lho kowe kan kena gomen mau ben mari diombe ora apa-apa rungokno apa kuwi sayang dua nggih kuwi perasaan kaya sayang dua to kuwi lho lha nggih sayang dua lah iya le yo disiarke sapa sing nyiarke bek muni masih bersama campur sari Indonesia cakra budaya Ki Garung Ki Garung Dase yo
Mari kita tampilnya. Tampilkan penyanyi kita dari Kota Ponorogo siapaan? Kalau enggak Mbak Lucy Brahman. Lagunya Sayang Dua. Masih bersama Cakra Budaya Ki Rudi Goreng. Tapi ora apa-apa mbiyen nenek pelawak sing ngono kuwi wong jenengku Gareng digoreng-goreng ini mulih mati. Ngoso to, Mas? Tomong. Ning niku jaman biyen. Ning ndi kuwi? Ning ndi? Kuwi ning Blitar. Oh, iki Kediri. Wih, eh kuwi lah jaman biyen. Ya lah saiki enggak. Saiki wis ratek mandi ngono. Ora ngajar. Yo, Sayang Dua. Kasep, doroe kasep, dek nyolong laku. Lu sih, wong yo aja golek senenge dhewe, lek ngunjuk kancane yo aja ditinggalne, ditilapne ngono kuwi. Jenenge kuwi menilapkan hamba. Ora gagasep penting sampe. Lu jenenge mboten pati mireng wong pun ditawani kali Mbak Lucy mboten mireng. Lah kadung semangat nyiarne Sayang Dua iki mbok dek malah ngombe. Suarane iso. Tet, nggih. Mbok sapine dicombor. Dadi enggak. Tak sembur dhewe engko. Mancangku. Yo, Sayang Dua. Abuh tenan. Dene ora apa-apa. Hey, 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 hey,
akeh luar biasa. Pinarak rumiyen Cahayu. Nggih. Ajate Lusi lek ora takon lungguh iki dhek murep. Rumah saku. Piye Cil, lagu sayang dua iki mau? Elek. Eh, iki apa? Kok elek iki lho. Anu apa ki mripatku bedes kena minyak kapak. Ora kuwi dayane anu tetanus sing arepe munggah ya kuwi. Ya suruh minyak kapak dikira obat kene kene lho. Obat tetes mripat. Tak ketek-ketek ning kene terus maru keringetan tak kene-kene lho kok panas ra iku. Lah iya bar kuwi aja nguyuh lho ya. Ngoten. Engko panas e kok ndi-ndi. Heeh. Dadi iki mau Lusi Brahman. Eh, lho piye to kok anduke kok cuwilik men iki? Oh, tisu. Tisu. Mimi mbok bilih, Mimi. Biasanya nek ora nek wong tisune langsung didahar biasane. Mantun diingat-ingatan terus. Mimik nama pripun Cahayu? Oh mboten. Kuntet dalem kalian tak percaya iki jajal tak selingi pundutanipun kanca-kanca ana sing ngersake lagu Malik Wektu. Wah. Umpama bisa Malik Wektu. Lho ngapa? Penginku. Edan. Ngono kuwi lho pokoke. Kowe apal ta kowe iki? Apal lho kula niku pandemen. Masa sakire kula niku pandemen GM lho. GM rekod apa GM apa? Gareng mania. Oh ngono-ngono. Layak potonganmu kaya gareng. Gareng aku terus awake dhewe padha. Nggih, sami bas sami. Padha eleke. Eleke. Ika Antonia, Ika Antonia. None, none. Hoi, hau hau hau. Tak tok e pundutane kanca-kanca suwe banget ra tak onekke mergane iki. Nggih. Lek ku garap yo nggonmu nalika semana. Kok tinggali lunga ngantek omahmu meh tak pek. Nggih. Oh jenenge wong tuwek kon ngidul bareng ngidul kok tinggal pinggat. Aku lek lho pertil endi? Lunga Mas. Oh mbok kon lunga sak nyawane aku yo. Badminton Bos, badminton. Oh badminton. Nak udu bila. Bareng tak tunggoni badminton melok badminton kan lho kok pek nggih cemes-cemesan kancane. Nggih. Kuwi iki cara wong main nggih untul kalo. Kula untul kula. Rumah saku Ika Antonia. Ika Antonia. Mbak Ika. Lah, Mbak Ika. Mbak Ika. Halo, Sri. Umpama. Niku judulnya napa jenengan semerap? Malik Wektu. Malik Wektu. Umpama bisa malik wektu. Karemu nggih ning mbukakmu lawang komburi lah iki lho heeh mlakno kulino kowe medhayo komburitan iki ngono kuwi lho rumahku piye kudune piye ayo lekas ya kok ngarep masa lekas komburi kaya sing ngarep piye sing ngarep apa ya aku ya ora apal nah malah kelingan lagu dhewe anu ning kene utuh kuwi kok tengah dadi nelongso ya jajal-jajal kuntet rada ndek titik menyesuaikan rada mendek janjine opo kuwi itu ya kan jajal ora ono ben nek nyawone ha nelongso nelongso halus diterusne heeh yo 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 nelongso Masuk.
Bang Malik waktu, muka-muka Malik tenang. Amin. Allahumma amin. Lulu ku yo kegagangan kok yo. Upama. Upama bisa Malik waktu. Lelak Malik kan piye ngono. Nah, terus kayak piye kono. Kayak ndang wawuh. Apa percil karo kuntet. Iya. Bisa eh. Tapi menika aku tak kepengin ngaturke Intan. Sama nembang kok ngisor genjot ya? Eh kok ngisor genjot? Lah, mas sama dia nih ayo yo. Ono tembang pundutan iki menika ngersake lakon ket mau sore iki sing bisa sitoke kaya langit tambi bumi. Sing pundi kira-kira? Sing bisa. Bintang kecil. Yalah. Apa? Bas, bas. Kowe iki ngene ta, ditakoni wong tuwa ngene-ngene ngene iki lho. Napa? Sing bisa napa? Napa? Sing bisa. Mbak Lucy, Mbak Lucy badhe ngunjuk, mbok pilih. Oh, Mbak. Anu kula bukane, Mbak. Kula bukane. Oh, prigel badhe nyangkut kuping ilusi. Lah, apa? Driver mangke driver mung ngerti. Tapi diaturi lagune sing bisa ya Cahayu. Yeah. Tapi jumeneng alon-alon kok kono lagune sing bisa. Ha, digaweke spot apa ora, Cil? Mboten usah. Nah, lek ngono disepoti, sepoti. Lho, disepoti. Samane takon. Aku iki manut karo kowe, ngangge spot apa ora? Mboten usah. Lek ngono ngangge spot, ngono lho. Aku iki manut karo kowe ya. Damel spot. Nah, lek ngono ora usah, ya kene. Nah, terus karepmu lah karep. Karepmu yo ben ora yo ben. Mas aku. Langsung tembangi. Sing bisa. Karepmu karepmu. Intan Putri Dono. Sobat saya bisa. Aku tak udah ya. Campur sarinya Indonesia. Jawa Timur. Bahagus masih bersama Intan Parela Bola.
Kevin anak lumien cil. Cak kontes. Perkara tembangan gue dibantu kengin urusan si goro-goro gini dapat gus. Boleh waktu sing merayu gue. Ya cak aku tak natepi kewajiban orang kita setengah jam gede ini petang 10 menit. Tak tunduk nih lakon sahabat toro. Koyong onoyong. Watoro kalau garis katulistiwa nih wis katon sokok ini. Yoyong. Di berapa kita ayu?